Tahu lontong ini kita Mombah atas. Iya wis dulur kanca, wis arep disambung maning ngambi artis selanjutnya monggo disapa sareng bareng-bareng. Monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyu kemoning. Ayo wis sugeng siang, Mbak. Bakas, sehat ya, Mbak? Alhamdulillah sehat. Kalau sampai melati juga. Loh, kalau yang lah orang-orang Mak nih, sinten Pak Lucian. wis lali jam 11 ora kelingan. Soalnya zaman gak enak tenanan sampai gak penak nih. Terima kasih, monggo. Hati-hati ya, selamat jalan. Apa kenso. Monggo Bakas gunting kawitane panjenengan iki nopo? Asal Jawa. Lesuh. Lesuh niku sama dengan keselera. Ngenteni tak kesel ya. Nggih ta. Lesuh karaoke catur. Kami Bakas spesial teman tukang wis gabungan yuk, selamat siang. Monggo yang mau bergabung yuk. Kembali lagi bersama Nyu Kemoning. Asyik. Wis lesuh Lesuh. atine sun iki. Number one. Sing kuat maning sun ngabekti. Riko kari keseron galur rasa ndekung wase nang kembang liya gawe ati nelongso wis kipo ragane sun iki sing kuat maning sun dayane urip bareng tentrem nyenengaken manis seru riko ndangekaken paen angsun rasa kaken Aku cari nengah. Asyik. Aku ini lali-lali.
sun pikiri sing ana putuse raina lan bami tapi rika sing duwe rumangsa malah tega golekku dengan liya Asik. tapi rika sing duwe rumangsa malah nejo rontang-rontong gandeng wong liya Gandeng wong liya ya tangsel. semene lawase rika sunasiki sing ana asate kaya banyu mili Asik. semene lawase rika sun pikiri sing ana putuse raina lan bami tapi rika sing duwe rumangsa malah tega golekku dengan liya tapi rika sing duwe rumangsa malah nejo rontang-rontong gandeng wong liya spesial kanggo kanca lan dulur kang wis kagungan tentune mudah terhibur mungkin di kawitane Bakas. Masih tetap bersama Nying Kemuning. Ayo monggo yang mau request gending persilahkan monggo Mbak Atas gending selanjutnya. Wong manis Wong manis Mama Rahul Wong selamat manis. siang. Top Mbak. Jenengan Mbak TikTok nah? Mboten ning Facebook. Oh, lek TikTok kula suka itu. Wong manis telur ya, yang spesial kanggo hang manis-manis, hang kecut, jeruk makin nang kok kecut. Ayo cos sama-sama. Yunangan, hang manis. Sopo sira wong manis eseme meco lan apis kembang tebu ana ring kono sun kepencut nang rupane.
godhong-godhongan Asik. rupanira ya wong maneh gawe ati kepengin duweni Iyo. Atus kali cek males yo, wah nggak sih nang kamar tok aku ngono jare Pak RT bayi yo. Ngono Pak RT, kan bilang-bilang ini Pak RT. Bagas, sugeng siang terus si mama pokoke. nggih siang ugi Ada pulau dewata mama pokoke. Asik. Josirame sang kemuyu atini sun tambah kepilu kepingin rasane ati duweni sang Candra Dewi gending sing Banyuwangi maknya seneng ati Betul Mbak, iya ger. bunga rasane ati bisa nyanding ya sira kembang nasun kutang tembang kasmaran gendine wala sang suci Asik. Artis lawas gimana? Cari mama pokok lah ya. Artis lawas banget. nemen lawate Alhamdulillah sehat terus nih Mbak. amin usia kula tasih 80 tahun Asik loh. alhamdulillah mensyukuri nikmat Alhamdulillah. Syukur. Yo. Josirame sang kemuyu atini sun tambah kepilu Asik. Ayo mak ini. kepengin rasane ati Rasane asik. duweni sang Candra Dewi Ea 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 oh. Iyo tamer. bunga Ya. rasane ati bisa nyanding ya sira kembang nasun kutang tembang kasmaran gendine bola sang suci nasun kutang tembang kasmaran gendine monggo Suci. Kalau senengannya suara dua, Mbak. Pokoknya nek suara enak ngono kudu-kudu kentel nang. monggo Yo mak nyot. Ya itu mau denger ya. Wong manis spesial kandungan manis-manis. Yang kecut minggir dulu kaya tau jeruk sing enom kae. Jamanin gemai. Sampai saiki kuat gak sak mini. Ayo Mbak kasih gimana? alhamdulillah Jarene mama pokok lah yo. Awak dhewe lho kurang karuan iso sakmono. kemarin dia sampai lali radun itu kemana Jadi kita jalan ting Taman Agung ini lho Mbak. oh nggih niku kanan jalan nggih niki Betul tidak salah ya di situlah dia Mbak. nggih Nah, ya umur sak mene ra nek pikun lho wong. 80 tahun 80 lho. Alhamdulillah. Awak iki semper tenan 80 Ayo Papa Haryadi selamat siang yang lagi menginceng. Oke Mbak.
pasang surute urip. Pasang Kadang surute urip wong nang dhuwur, kadang nang ngisor. Condro banyu. Ih, syukuri semua niku sing ndare awet enom niku. Nggih. Bendungane wong akeh. Nggih. Ari enak suarane Mak jare Papa Haryadi. Bener ta? Artis lawas iki Papa Haryadi. Nah, 80 tahun lagi masih ngecos suarane. Asik. Papa Isun koyo watu karam angkene ngantem gedene ombyang tapi mage jejak sun ngadeg ngerasakno aite urip Pak Jamuri Sutahyono. jurang kawan ya rasul lali muga sun temokno adange ati romong sore ison saiki sono bengi wirane bumi Luas. Rencangin diko rencangin niko pundi Bakas. Terus Mama pokoknya rencangin Bakas kan banyak nggih. wadah Yang mana itu Mama pokoknya? wadah kanca kula niku soalnya kula seneng dolanan voli yen Nggih. Asik. Olahragawan pencolotan ya, Mbak. nggih Sarera-rera. uga sing lali ndonga isor nampa pangeran sang maha agung lan ison percaya kadung tak sekara sing kira asap selawase mesti ana pasang lan uga surute bagere ati aja ketelaran Asik. Iya. jurang kawah ya rasul lali muga sun temokno padange ati romongso urip ison saiki sono bengi wirane bumi Ade. Asik. iwarah gending sing Banyuwangi manyes ning ati Mas ning ati. Lek ning Gemai mesti wong loro lho, Mak. Jare Mama pokok. nggih niku kula mboten kencak bakal kula niku soalnya ana perlu liya niku Asik. Mbah Gaul, Mbah Akas, terus nganu, tapi mesti
Sayono pasang lanuka surute agare ade ojo ketelara kina pulaken tungan kula mugi kula nemu senenge pasang surute orang itu mau sudah berlalu dari ruang dengar Anda masih dari vokal merdunya Mbah Akas. Iya mak nih Mbah Akas iki karo Mbah Gaul iki biyen iya sekatan. Ini cari mama pokok kita iya. Mak, cari bundaan, jawab bundaan. Ya Pak Asnat di kawasan Kerajakan, bundaan kawasan Muntar ya selamat siang semuanya. Terima kasih gabung lagi. Oke, dilanjut kembali gending saat lanjutnya. tuh kelendi Kelendi karaoke. Masih ceritanya Mbah Akas Lor. Masih bersama Arlan Stringnya Amunan. ayo wis duh kelendi Cakep plus. awa isun iki aku tau kesing bisa lali eling katon riko Kapan Rika? ati nelongso kari keronto-ronto Ronto-ronto. nganteni riko semene lawase keseng ana teko Asik. Iya. Sifat kita mah ada bundaan. Yo daripada ini mau kan kosong. Maknanya juga lagi capek. Mana-mana. Pokoknya Inca lagi resign. Seperti itu udah. Mbak Akas, sugeng siang sehat ya Pak. Terus ikan kebles. alhamdulillah Kalau sehat sehat. mungkin jenengan juga sehat Amin. janji neriko Riko. nang semayang jare arep teko dampingi ati Iya. kami abu riko Riko. sapa rene
wis sing demen maning apa ta wis lali Yo asik santer ati nelongso hari keronto-ronto nganteni riko semene lawase kok sing ono teko Soma kok manggap riyen mak niatan tamu mungkin mama pokoknya monggo mama pokoknya selamat menerima tamu terima kasih dukungannya sehat selalu mama pokoknya Aisyah yuk kan kebles Andi janji neriko Hang semayane jare arep teko duwe dinyanyi ning dia tapi aku riko sabarene yo sing ono kabare sing ono jundrunge asik opo wis sing demen maning opo ta wis lali asik andi janji neriko Lang semayane jare arep teko dampingi ati cium tapi aku riko sabarene yo sing ono kabare sing ono tundrunge apa wis sing demen maning apa ta wis lali duh kelambi yang mau request monggo silakan. Podo seneng ngerungok nih podo enggak. ini bisa ya tak budali gak iso tak tinggal melayu Ya. Oke, kadung ngoten dilanjut kembali. paran jalarane Paran lho. Paran jalarane kangge. Iki masih bukan bakas. Iki nggih, Pak. nggih ya niku tundru Mas Eko Satrio, selamat siang. Oh, rantase tali pundur dodo uga kantelan siji wis rikoko tamayung puput celulup nang mego ucul tamabluk
ditampani wong liya. Iya, karo mana? Tampani wong liya weh. Iya yo. Ibarate layangan hang diulukno. Sun wanti-wanti aja nganti sulaya. Kajaretan nang dhuwuran kono. Kari-kari mung gawe ati hang telu. Asik. Na na na. Jos musike, Jos ke ba? musike. Musike. Wo suarane yo karo jos e kok. Kenapa sih? Yeay. Dung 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 dia. Alam dane jalarane. Maran yo hang dadi musapape. Asik. Kadung sun mulo ana lupute. Jaluk isun nong riko sepurane. Aku ngomong hang sabenere. Solilo cerita semacase. Aku yo kari seruang kote. Sampai riko ngelaleno semayane. Ibarate layangan hang diulukno. Sun wanti-wanti aja nganti sulaya. Kateretan nang dhuwuran kono. Kari-kari mung gawe ati hang jelo. Asik ya. Ya Mas Eko. Maram dane jalarane. Maran yo hang dadi musababe. Kadung sun mulo ana lupute. Jaluk isun nong riko sepurane. Asik ya. Abruang ngomong hang sabenere. Solilo cerita semacase. Abu yo kari seruang kote. Sampai riko ngelalekno semayane. Rantase tali punjere dodo. Buku kantelan siji wis riko gawa. Tamayung pupul selulup nang mega. Udul damabluk
ditampani wong kono. Kak Kuman. Oke, paran jalarane spesial kanggo kanca lan dulur yo. Jangan diam-diam saja. Watuk-watuk apa piye ngono lho. Ayo Mbak En, selamat siang. Aduh, Mbak. Aduh. Mboten ya golek. Oh, enggak. Tak berdaya jajal dangdutan. Dangdutan tak berdaya karaoke. Ini iki. Atas. Ya, Tak berdaya dulur bakas mau mendangdut ria. nyoba mumpung ora bayar nyanyi. Nggih. Tapi mulai ditakoni. Asik. Ya, tak berdaya dulur ya. Selanjutnya bisa dangdut loh bakas. Yuk. Sudah kehendak takdir Asik. kita berdua berjumpa dan bercinta, berpisah pula. Ina. Ade. Ayah ibumu sayang Sayang. telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Asik. Sugeng siang bakas. Terus Mbak Wina. Nggih, siang ugi. Mbak Wina itu siang pramusia teng serono mriko lho. Nggih. Siang sama siang. Makane roane bakas. Dele barang apa nggak perlu? Oke. Terkenal dengan Mbak Sedeng dulunya. Matur nuwun pun dugi teng Kemuning ngoten terus Mbak Wina. Oh nggih, sing ngandani sampean gorene dek wingi. Oh iya, tos. Terima kasih Mbak Wina. Ora pengen rene wae salaman mek bae. Iyo, Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima cintamu setulus hati. asik. La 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 la. Asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. Turutilah kehendak orang tuamu. Selamat berpisah sayang, ku irim doa. Semoga kau bahagia sepanjang masa. Iyo, Ayah ibumu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Solo dede. Oh oh. Nggih, ketampang teng anu teng mentari waktu niko. Ngoten terus ya Mbak Wina. Nggih, leres. Asik. Nggih kaya Mbah Plonto, bakul tape artis iki ya ta. Awas Mbah, semaput delok bakule men. Ngono jare tata laros kok iso ya. Kok iso nyemaputi iki. Iya toh. Iya, terima kasih gabungannya. Selamat siang dan tata laros. Bapak Laros, selamat siang. Iya, oh. La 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 la. Maafkan aku kasih, bukan aku tak
berdaya, ku tak berdaya. Wah, ini Siti. Tak berdaya terus Riko mau masih dari vokalnya Bakas spesial kan dari Kang wis gabungan tentunya yang belum bergabung monggo Nyoba dangdutan. ya enak tiba ya Mbak ngoten enak tenane. mungkin saestu Mbak Alah, apa penyanyi terus? ternyata enak loh Mbak tidak percaya ya toh Mbak Wina kira ngapusi loh enak ratau dangdutan tiba ya Bakas dangdutan yang enak ini Belajar duet kalian jenengan monggo. Ke Monas. Ke Monas, penekan mana iki? Ke Monas karaoke. Monggo Den Tata nyusul lho. Dhuwur. Kira-kira lek aku yo ora tau weruh. Nggih. Lah langsung kok dhewe bisa. Yuk Mbak Ina. IO Sanser. Asik ya, kita ke Monas yuk hari Minggu. Jenengan dhisik nggih. Yes. Kemana kita pergi kemana mencari hiburan di hari Minggu ini. Mencari hiburan siang ini. Jangan jauh-jauh, kita ke Kemuning saja. Kemuning malah ke Monas piye nih? Kamu siare yang ngono. Ora dongan. Bakas spesial sehat ya, Mbak. Ngoten terus Mbak Wina. Amin. Oh, ini loh. Ada apakah kiranya di Monas hingga kau mengajakku pergi ke sana? Apakah engkau benar belum tahu ada karaoke nyanyi sak keselip? Bisa sak keselip? Apa kau tak percaya? Tidak percaya wong saya di sini. Kaya kuwi ya seperti manusia. Saya juga manusia, ada musiknya. Wakeh musiknya. Karaoke kabeh. Lucu sekali. Lucu sekali. Mencari hiburan siang ini. Jangan jauh-jauh, kita ke Kemuning saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyanyikan karaoke bersama. Mumet penyiare. Mumet aku Mbak, dikelek-kelekno lah. Winu Mbak. Mikir Mbak, koyo jenang nganterene Wina. Penyiare. Penyiare Mumet. bingung mumet diulek-ulekne ambek Mbae. Iya. Ayo. Ada apakah Kiranya di Kemuning hingga kau mengajakku karaoke di sini? apakah engkau benar belum tahu ada karaoke nyanyi sak keselmu? Sak keselmu. Iya. Kau tak percaya. Ya percaya ngentekno duit kau bisa keselip. Iya, ya seperti manusia. Kamu siare bingung kok ya. Akeh mumet penyiare musiknya tuh ada karaoke kabeh. Lucu dong ya. Lucu sekali. Mencari hiburan siang ini. Jangan jauh-jauh, kita ke Kemuning saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyanyikan karaoke bersama.
penyiare. Apa saya Muhammad dia penyanyi nih artisnya penyanyi gendeng. Penyiar kenyil-kenyil kayak cendil jere Wina ya. Ayo Nil. Ih, asik. Salalala. Ayo. Ada apakah kiranya di kemuning hingga kau mengajakku karaoke di sini? Apakah engkau benar belum tahu? Tahu sajane. Ada karaoke nyanyi tak keselmu. Nemen tak percaya. Tapi yang ngentekno duit loh. Mumet pokoknya di manusia. Lho, pramusiare mumet tibae. Iya nemen mumet sudah ada. Lucu dong. Lucu sekali penyiarmu yang mencari hiburan siang ini. Jangan jauh-jauh, kita ke Kemuning saja. Marilah pergi sekarang saja. Kita menyanyikan karaoke bersama. Loh, niki lagu sampean nomor gue mau. Lagu ini sampean nomor mau. Aku bingung. Bingung lagu kemana sampean mau. Lah sampean sing ubah-ubah iku melo ae. Lah kene nuno ta ya Allah, ya batian-tian selamat siang. Aku nyer-nyerno lho ki nambek bae. Untung sik iso menyer sithik ngono. Oke, mangga, Mbak. Pengemis buta. Pengemis buta. Pengemis buta karaoke. Dan itu sing kanan. Ayo. Ih, Kanan. Dua. ih. Tutup. Terus. Jadi tetap diisi orang aku biar Bukan. Terus. Tapi nggak sakit tak? Iki lah iki. Ketik pokok mana ya nih? Nek luput malih sepurone. Mesti diluputno iki. Es kudu teliti diluputne genah diluputne bae. Ada. Ya kayak buta. Nakal. Aku pengemis buta dari pagi belum makan. Kasihan, berilah sedekah. Hai pengemis buta, aku tidak punya uang. Apakah Diwe sarapan ya gelem bae iki. yang aku belikan? Sarapan ya gelem bae. Sarapan kurang nggih. Iya. Tapi lek isi sugur tempe penyet nanti sambet. Di kerupuk. Asik. Sandrer. Iya Kiwin, ayo diatasi. Baik nganu ya. Diunyerne aku. Tak mengapa Nona bila tak ada, namun sudi kau
waplek tambah nemen aku ora ngerti nek do waplek banget mbahmu. Do waplek pol mbahmu. Kowe selek ngono tak seret maneh. Tak balik nek ning ngene lah ngono. Malah dizedok-zedok nih. Yes. Asik. Ayo masuk kan. Kang Andre. Mama Andre. Salologio. Tak mengapa nona bila tak ada, namun sudi kau mengantar ke rumah. Alhamdulillah, monggo. Dengan senang hati akan ku tolong, mari ku antar sampai ke rumah. Betapa lurnya budi pekertimu. Aduhai nona manis, Ya, sesungguhnya aku tak buta, hanya satu cara ingin berkenalan. dasar lelaki buaya, banyak sekali akalnya, menyesal mengantar. Mbak mungkin dua blek yo, nopo mendablek ya boleh. Ayo, ini tak buangnya tekan lelek no, masih sehat kok tekan di sana. Nah, sondong nih nanti protol. Oke, pengemis buta terus spesial buat anda yang masih tetap bergabung. Ngomong seneng lagi lagu-lagu lawas, untung iling ya mbak. Kok wis ora mati. Nggih. Rapati kuat ya dua lagi. Nggih. Oke. Oh yang Oh, yang catur lagi ya. iya catur ora iso catur sementing iso sekak. Tunggalin tak? Oh, yang karaoke catur. Oke, oh yang dulur kedeng salam kita masih dari programnya Bakas spesial untuk kamu kita bergabung ning live streaming nyung kemuning. Ayo wes ning di nyanyi lah. Ya alhamdulillah ra ono sing ngrungokke. Jarane sabar. Lah niku buktine SMS ora enek SMS. Kesenengan lek nonton ae. Nonton ora nonton lah, Mbak. Ya tok. Yang kelihatan cuma 200. Asyik. Waya dalu katon sunut lan cindro parandane mata ati sing bisa turu Sing bisa turu. mong kemericike angin ngandani awak isun iki lae rikaya nang di omahe Mencolok, Mbak. jae wono Jaewono. goyang ati timbyang ono Asyik. bisa nambani mung riko mata ati yo hanya ndang loro Selamat siang menjelang sore atas jalur kang masih bergabungan juga yang belum bergabung monggo hangpein dengan keredaran masih dari Amerika ya.
dadakan kosong koyoke tapi padahal kurang ngiteng. Mudah-mudahan moro-moro ana sing diundang. Ayo lur, hari Minggu loh. Ayo kita kemana yuk? Kita kemana? Iya duh paman aju kendi awak iki Sarera-reram rupan riko sampe sun gawa nang jero ning ipi muga krasa sunda dok lawan ati nerika muga aja sampe rika duwene wong liya asik. waya dalu Ya dalu katon sunu telan sintru parandane moto ati sing bisa turu sing bisa turu monggo mari cike angin ngancani awak isun iki lae riko nawe dionae jae wono oyang ati timbang mono kang bisa nambani mung riko moto ati yo ngandang loro diwarat gending sing Banyuwangi maknya seneng ati sampai kudu keturun-turun pokoknya kadang mana penting Banyuwangi. nggih Jadi nguru-nguru tidur siang nih kita. nggih Ayo kan ngempet selamat siang kan anak-anak Kalimantan ya. ya duh paman adu kelendi awak iki rupan riko sampe sun gawa nang jero ning ipi muga krasa sunda dok lawang ati nerika muga aja sampe rika duwene wong liya Oh yang spesial kan beri bakal makin kita gabungan dipungkasi mbak. Ji Monggo nopo. banting rasa Banting Rasa Karaoke. Daniel sing isor
Buatan karaoke nih mau. Aki gedeng punggasan delar ya, dalam kali bakas spesial kang beri. Ayo yang kepengen kelingan perdoan kirani tekan Erika. Banting Ros. Isun wong hang kampangan ngumbar asmara satalan-talan ojo dikira welasun napus-napusan welas isun yawe tamananan Masih bersama New Morning Ayos yang disponsor Entep Goreng. Asik. Yo. Sabar. Masyake widodari hamara ngelungno rasa demenung awak iki tapi wis sun kunci lawang ati iki mergo welasun mung siji rika Asik. Sun arep banteng rasa owah belok kepencut kembang hang liya Yo. Asik. Dung, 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 dung. Ayo mumpung di belakang kosong, mau yang mau meluncur sudah meluncur. La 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 la. isun kudu wong hang kampangan ngumbar asmara sadalan-dalan ojo dikira welasun napus-napusan welas isun yawe tamananan Lor, asik, acapus-apusan royo, iso. Oh iya. masyake bidodari hamara
walasunmu siji riko. Ngono kuwi apa ya tenang. Apa yo iya ya Bang. Yang juga yo iso ngindo kae. Ning telu barang. Yang ini kok. Etok-etoknya. Selala. Evin, posting. Kembang liya sing kira sun arep banding rasa owape kepencut kembang liya. Wonten wingking kula. Wonten. Wonten tambahin ae ngono. Monggo. Lirih. Lirih. Ora ono sing SMS bodo bubuk. Bubuk siang temen iki jam loro. Wis belum mama lewat. Yuk lere-lere siapa yang mau ikut? Lere Sokot, kang foto. milunong lakune
gemul embun dalu muka sun bisa ngalekake jare welas satuluse kari-kari wis ana hang duwe nasib Nasib kelenci wis ana duwe. Ya mundur. Kama sutra angsun eman tolong playu yoro ninggal lenggam eman embul merekane barang saiki kepilon wong liyan kari sing duwe welas mongkor sedot ya sing toleh-toleh Mirunong lakune angin raina sun payung mega pengisindro gemul embun dalu muka sun bisa ngalekake jare welas satuluse kari-kari wis ana hang duwe gendeng sing Banyuwangi maknya seneng ati Anyes kayak es ning ati. Sampai keturun-turun nang monitor. anti gores halus Kama sutra angsun eman tolong playu yoro ninggal pelanggan
sing duwe welas monggo sedo ya sing tole-tole Lagi lere-lere iku mau terus spesial kanggo kancalan kang mage tetep ana ring kono. Masih dari pekannya Bakas. Oke, kembali dilanjut monggo, Mbak. Emi. Ji. Yuk, Mbak Emi. Berbahagialah yang punya nama Emi. Ayo, Mi. Panggil Bakas tuh. Emi rikaya nang endi semene awase sun koleki ragane sampai ketiki cengklume moto sing sun pikiri ngatono nom iline banyu ngomong riko ring tamise embun kemulono tuh bingung misun wong ayu nang monyan manyo Ayo Mi, Bang Andre, bakul-bakul, Pak Koko, Kalumbat, Tina. Gusti teng pundi kula matosi mupusangen kula mendem ring ati rasa-rasa wong ayu kaki cepat tapa sun gendong
wong tuwe loro kadung isun wis gendong riko. Pundi kula madosi ngopo sangen kula mendem ring ati krasa-rasa Rikaya nangani semene lawase sun koleki nong irine banyu ngomong riko ring tamise embun temulana bingung isun wong ayu angmonyan manyon spesial kanggo riko kang maksud tetap gabungan tapi menentok. Oke. Kanggo selanjutnya Mbak. Pamit mulih. Pamit mulih karaoke. Putih ni, dah ni. Ya. Lilan nono pamit mulih pasti kula
yen titi judune mugi enggak antuk sulit wong sing bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sagramo nglampahi mung samene atur puji karya raharja sakungkure ojo lali asren kirim warta iman pinjang dika yen to nganti digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung disia-sia yang mau meluncur segera meluncur, jangan malu-malu ya. mong samene atur puji karya raharja sakungkure ojo lali asring kirim warta iman pinjam dika yen to nganti digawe kuciwa batin kula mboten lila yen to nganti mung disia-sia pamit mulai spesial Kang Geriko sama Kang Geriko. Dua lagi Mbak. peluk dan lepaskan Ya. Peluk dan lepaskan karaoke. nawi mawon Pria. mengapa jikalau
berpisah. Sayang, cintamu jangan kau paksakan. Masa lalu bagiku tinggal kenang-kenangan. Peluklah daku dan lepaskan. Yang menggantikan daku telah sedia. Orang yang dahulu ku tanyakan padamu, tak terjawabkan. Sudah sejak dahulu telah ku katakan, cintamu hanya pelarian. Kini di kau pun sadar, daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Asik. Kok meratapi lagunya tuh dengan itu? Seneng kula lagu nih, Pak. Non? Seneng kula lagu lawas ngeten iki. Eling-eling gak eling, Pak. Makanya kula eling-eling ngati iki. Asik. Yang gantikan daku telah sedia. Orang yang dahulu ku tanyakan padamu, Asik. tak terjawabkan. Sudah sejak dahulu telah ku katakan, cintamu hanya pelarian. Kini di kebun sadar, daku yang jadi korban. Peluklah daku dan lepaskan. Dan lepaskan. Dan lepaskan. Oh. Sajake meresapi lagu ini. Cintaku hanya cinta pelarian loh. Ini. Ini cinta pelarian bener lari cinta mek lari niku. Jo padha nelongso. Jo padha nelongso karaoke. Plus. Kira-kira aku ya ora ngerti sing iso ndhuwur ora pati paham. Ora pati paham. Piye udah. Gini kuwi. Wong kekel batas semuanya ora karo-karuan. Pokok bungo sing penting ora bayar meneh nyanyi. Sing penting ora bayar. Padha nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kutune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat ojo patem nek dikongkon yo sing temen. Lao foto konco monggo Bersekat caket ragam rekoso budidaya
ya jare. Nggih. Ambek cokletan. Lah ini kuwi. Salalala. Guyon lho, Bu, lho. Nggih. Rek kudune ngoten. Gawe karo seneng ya penyiar karo nyanyi karo joget. Karo nyanyi karo joget. Arep susah ra iso. Kudu tentrem Tentrem. nyambut gawe karo seneng. Ulas aja peteng nek dikon-kon ya sing temen. Monggo. Oke. Lah foto konco ati kerep loro kagem rekoto budidaya Pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Monggo. Lontek. Nggih. Lho, penak-penak apa gantek? Ganti piro kurang iku ya? Lu putih, bae sepurane sing kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur bakas rawe. Diparingi sehat-sehat terus, banyak rezeki panjang umur tentunya.